Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayat amamah. Hadratul mukarramin, para alim, para ulama, para sepuh, bini sepuh, beliau ingkang sakawula mulyakaken, ingkang kawula hormati satunging para kiai, ingkang kawula hormati pejabat pemerintah, posisipun kepala desa maupun ini Ngadigarso. Ugi saperangkatipun sedaya ingkang sakawula mulyakaken, ingkang kawula hormati wabil khusus jajaranipun Gus Rafi Firdausy saking Wali Songo menika kangge lebih Bapak. Terus tanpa disengaja menika wilayah Bangsa. Ingkang kawula hormati para bapak, para ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Awalan monggo sareng-sareng kita harus bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kita nikmat sehingga kita sedaya saged matembal wonten ing majelis hingga insyaallah kita barangkali dengan Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Salawat uji salamipun Allah katur kepada junjungan kita Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhirul anbiya, khatamul anbiya, sayyidul mursalin. Mugi-mugi kita sedaya angsal syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu ingkang sakawula mulyakaken, niki ngapunten sanget Pak Budi, kawula sami kebumen bahasane itu bakal apa? Kita saged dipun tampi napa boten? Saged. Saged nggih. Sepeda meli monggo sareng-sareng awalan kita ngraos puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kanthi pinanggihan kula panjenengan sedaya tansah pinaringan rahmat saking Allah taala. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu ingkang sakawula mulyakaken, wau si MC anggenipun nyaosi dhateng kawula supados maidul hasanah leres Pak. Niki jujur mawon, terus terang mawon, menawi maidul hasanah niki kula mboten sanggup Bu. Berangkat kula nggih bocah. Sebab napa semisal samangke kawula ngedalaken bali nandhani panjenengan supados sae, tapi kawula dereng saged sae kula sing bisa Pak. Menawi dipun gantos cerita mawon Gus Budi. Setuju napa mboten? Dipun gantos sinarita mawon nggih. Dados wonten sinarita babagan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid Nabi insyaallah posisipun tentang Jawi menika boten asli. Hampir tiap tahun kita ini memperingati. Yen-yen panjenengan memperingati Maulid Nabi niki kanthi semangat napa boten? Panjenengan rawuh wonten teng mriki kepengin ngaos napa kepengin matur berkah? Kali-kali ya. Mugi-mugi asal berkah ya asal double-double. Ngajine yuli, berkah yuli, berkah yo.
Peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki ingkang paling kathah dipun peringati wonten ing Indonesia. Dan negara-negara Islam kados dene Timur Tengah, Arab Saudi, Mesir, Yaman, Irak, Iran, ini jarang sangat tentang peringatan ini. Lah nopo arti peringatan Maulid menika? Wonten teng Al-Qur'an jelas laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kanjeng Nabi menika dipun dadosaken sawi teladan. Dipun dadosaken contoh dhateng umatipun supaya kita nalikane gesang teng donya niku boten rugi. Kita gesang teng donya muga-muga selamat dunyane selamat akhirate goro-goro derek dhateng Kanjeng Nabi Allahumma niki Kanjeng Nabi. Mila ibu-ibu kita panjenengan siap derek dhateng Kanjeng Nabi boten? Siap nggih? Kita siap. Sebab menapa Kanjeng Nabi itu benjang dengan badhe nyapalane dhateng kula panjenengan. Amin Allahumma. Mila ibu-ibu niki napa nek boten derek Kanjeng Nabi niku ora kok. Contoh wonten teng zaman sakmenika mubumi nggih napa wonten media sosial. Sekretaren niku artis Bu. Niki bahaya sangat iki jujur mawon. Mila artis kita dipun dadosaken sawe teladan niki garwane jenengan sing jujur Bu. Yen wonten derek artis make up larang. Lipstiknya nggak awis, air simpanan seperti riang. Mila sing dipun dadosaken sawe teladan niku sing Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi anggadhahi sifat sederhana. Kita setuju dikatakan sederhana. Kanjeng Nabi menika anggenipun ibadah estu dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kita nggih tiru dhateng Kanjeng Nabi ibadah estu dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah lek kita niku derek dhateng Kanjeng Nabi, dunyane yo selamat, akhirate yo selamat. Amin Allahumma. Lajeng wonten peristiwa nalikane sadèrèngipun Kanjeng Nabi menika lahir. Wata sangat peristiwanipun. Salah setunggalipun nomor Raja Abraha menika kepengin ngancuraken Ka'bah. Niki cinaripun ingkang fenomenal sangat. Lah kok saged Raja Abraha menika kepengin menghancurkan Ka'bah? Keranten Raja Abraha menika kepengin damel Ka'bah tandingan Pak. Kepengin damel Ka'bah tandingan, kepengin nandingi Ka'bah ingkang wonten Masjidil Haram. Pun nanti tidak berkenawa derek. Kepengin tidak berkenawa boten. Syaratnya namung kali setunggal daftar markane bayar. Lajeng Raja Abraham itu berkeinginan kepengin menghancurkan Ka'bah. Tapi ingkang gadah Ka'bah inggih menika Allah Subhanahu wa taala itu bener-bener. Ngantos teng Al-Qur'an dipun terangaken wa arsala alaihim tayran Gusti Allah menika ngutus burung ababil supaya menghancurkan pasukanipun Raja Abraha. Niki gara-gara Gusti Allah menika ngetungaken detik-detik kelahiranipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten malih kerajaan Kisra. Niki ingkang pendudukipun nyembah api bertahun-tahun. Niku dipun sumpah datang penduduk menika api itu tidak akan padam. Tapi nalikane Kanjeng Nabi menika badhe lahir, api menika tiba-tiba padam. Niki gara-gara Gusti Allah menika ngormati bulan kelahiranipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki luar biasa. Mila kita niku boten derek dhateng Kanjeng Nabi, kita mesti rugi dunya, rugi akhir. Moga salawat ini. Sholli wa sallim daiman mada. Sholli wa sallim daiman mada. Wal ali wal ashabi
Lajeng Nabi Abu Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam menika lahir pas tanggal 12 Rabiul Awal dalipun dalu sesama utawi dalu Islam. Nah, bulan kelahiranipun Kanjeng Nabi menika dipun ibarataken Nabi Muhammad menika dados srengenge dunya, dados mataharinya dunia. Keranten napa? Zaman wekdal semanten sadarinipun Nabi menika lahir, dunya menika rusak, Pak. Dunya menika menungsone padha rusak. Boten gadah moral, boten gadah akhlak, bahkan adab pun niku boten enten. Lajeng begitu Kanjeng Nabi menika lahir, niki umat manusia kedah berbahagia sebab ini rahmat saking Gusti Allah Taala. Mugi-mugi kita sedaya becak asal syafaatipun Kanjeng Nabi, amin Allahumma. Tapi kita Kanjeng Nabi menika meraih kesuksesan, menyebarkan agama Islam ini dipenuhi dengan resiko napa boten? Resiko sami. Mila niki saged dados contoh. Ketika kita ingin sukses, kita derek datang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nalikane alit sampun boten menangi abaipun. Kita proposal apa boten? Contoh ibu-ibu panjenengan lahiran Bu, tanpa didampingi oleh seorang suami sedih apa boten? Sedih. Kanjeng Nabi ngoten niku. Nalikane Kanjeng Nabi sawetara kandungan abaipun Sayyid Abdullah menika sedo. Lajeng nalikane Kanjeng Nabi menika lahir sampun boten menangi abaipun. Begitu umur 2 tahun Kanjeng Nabi dipun ramut datang Halimatus Sa'diyah. Niki ingkang nyusoni datang Kanjeng Nabi. Sahabatanipun diramut datang Halimatus Sa'diyah, dipun wangsulaken datang ibunipun Siti Aminah. Ngantos umur sekitar 4 tahun. Lajeng ketika umur 6 tahun ibunipun Kanjeng Nabi menika sedo. Dados Kanjeng Nabi menika alit sampun dados yatim piatu. Niku bayangke mawon. Dados ketika ingin sukses harus penuh dengan resiko. Lajeng sahabatanipun ibunipun sedo Kanjeng Nabi dipun ramut dateng mbahipun namanipun Sayyid Abdul Muthalib. Dumugi umur 8 tahun. Sahabatanipun umur 8 tahun mbahipun Kanjeng Nabi menika sedo. Lajeng Kanjeng Nabi dipun ramut dateng Abu Thalib pamanipun. Ngantos Kanjeng Nabi menika dewasa berkeluarga, ngantos dipun angkat dados utusan. Ini luar biasa sangat. Lah Kanjeng Nabi ini berjuang kagem umatipun itu luar biasa. Mila lek kita niku peringatan Maulid, peringatan Isra wal Mi'raj niku ati kita niku gadah kados sedheripun sahabat Abu Bakar. Sahabat Abu Bakar menika nate dawuh sinten tiyang ingkang pun ngedalaken setunggal dirham kagem keperluan maulid benjang ten akhirat menika dipun akoni dados sahabatipun Abu Bakar. Padahal sahabat Abu Bakar menika rencang utawi sahabat ingkang paling caket dhateng Kanjeng Nabi. Wonten malih dawuhipun sahabat Sayyidina Ali. Sinten kok wonten wulan Maulid menika seneng
Bulan Maulid menika remen. Insyaallah benjang nalikane kita sedaya pecah dipun betoni iman kang dibuat. Amin Allahumma amin. Buktinipun napa? Kita niki pun boten menang Kanjeng Nabi, Pak. Kanjeng Nabi niki sugeng sampun 1400 tahun yang lalu. Tapi kita niku dados umatipun kita dugi saniki tasih seneng napa boten? Nek kita niku remen datang Kanjeng Nabi, kita seneng datang Kanjeng Nabi, insyaallah Kanjeng Nabi seneng datang kula panjenengan. Amin Allahumma benten kali umatipun, Pak. Kadang sepasang suami istri, kadang wonten sing seneng, wonten sing boten, kira boten. Kadang malah seneng karo tonggone kok. Tapi nek Kanjeng Nabi niku boten. Lepi ya Pak niku remen datang Kanjeng Nabi niku mesti remen kalian. Buktinipun napa kang salat Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Setiap sholat kita niku ulun datang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mesti jawab. Tapi penglihatan piyambak niku ingkang terbatas. Buat asanat tuntutan-tuntutanipun Kanjeng Nabi. Utawi contoh-contoh ingkang dipun laksanaken datang Kanjeng Nabi dalam kehidupan sehari-hari. Kinten-kinten kula panjenengan sedaya nderek datang Kanjeng Nabi niki mulai kapan, Pak? Kinten-kinten mulai kapan, Bu? Kita niki nderek datang Kanjeng Nabi napa mulai pas alit napa mangke sawangsulipun ngaos. Napa mulai pas peringatan namung Maulid tok napa mulai pas Isra Mi'raj. Kinten-kinten niku kapan piyambak badhe nderek datang Kanjeng Nabi? Sakniki monggo dipun ambil ingkang simpel mawon, Pak. Kanjeng Nabi niku menawi wong sare kinten-kinten donga napa langsung dahar. Donga rumiyin. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Tapi kadang-kadang kula panjenengan sedaya sing dados umatipun Kanjeng Nabi wong sare langsung mudhun. Utawi langsung rokok. Utawi langsung dahar. Nek zaman sak menika wong usaha niku rata-rata sami niku HP nggih mboten tingali HP nek ayam BBM mboten. Misal begini. Kanjeng Nabi wong usaha ayo kita dados umate wong usaha nggih. Kanjeng Nabi wong usaha donga ayo kita dados umate wong usaha nggih. Kok kita niku mboten nderek gelombang Kanjeng Nabi. Yakin urip ning donya menika pasti bures. Ngertos bures mboten? Ibarat kalau banyak sedaya menika nyetel napa? TV, ya, nek sinyale niku napa antena niku mboten pas. Kene-kene gambare bures napa mboten? Bures. Lah dunya nggih mboten niku. Kita dados umat Kanjeng Nabi nggih mboten niku. Kok kita niku mboten nderek dhateng Kanjeng Nabi den-den uripe bures napa mboten? Contoh malih, Kanjeng Nabi menika selalu tersenyum, Pak. Selalu tersenyum, Bu, niku Kanjeng Nabi. Tapi kadang-kadang kula panjenengan sedaya sing dados umatipun Kanjeng Nabi, tangga kali tangga bermutan. Kata mboten mriki. Kadang suami istri bermutan, enten napa mboten? Berarti derek gelombangnya Kanjeng. Kok kepengen kita niku uripe boten bures Kanjeng Nabi selalu tersenyum. Kali dulur, kali bojo, kali tangga selalu tersenyum. Niki rumusnya Kanjeng Nabi sing paling sepadan. Mila Kanjeng Nabi menegur dawuh bastul wajhi wa husnul khuluq, wajah ingkang sekeca kaliyan akhlak ingkang bagus. Niki rumusnya Kanjeng Nabi. Ternyata Kanjeng Nabi menika mengajarkan kehidupan sehari-hari supaya di dalam kehidupan sehari-hari menika kita menika dipun paringi tenang, dipun paringi tentrem. Mila kita niku kedah derek dhateng Kanjeng Nabi. Wonten kali dawuhipun Kanjeng Nabi. Biru abahkum tabirukum abna. Dipun dawuhi bekti dhateng tiyang sepah. Niki dawuhipun Kanjeng Nabi. Kok napa rumusipun, Pak? Nek kita niku bekti dhateng tiyang sepah, insyaallah anak turunan kula panjenengan sedaya ugi bekti dhateng tiyang sepah. Sebab teng donya niki mesti wonten timbal-balik, Pak. Wonten timbal-balik, Bu. Datang guru, datang tiyang sepah niku sedaya wonten timbal-balik.
Milo kadang piyambak niku kita sadar. Kadang piyambak kadang laren akal. Dipun kandhani angel niku mboten. Piyambak niku kita sadar kene-kene rumiyin niku kula panjenengan sedaya dipun kandhani dhateng tiyang sepah ngeyel napa mboten. Milo yo pantes nek kadang kula panjenengan sedaya gadah keturunan sami ngeyel. Iki rumus Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi datang ibu-ibu bekti. Kanjeng Nabi datang mbahipun ugi ngurmati bekti manut. Akhiripun ketika Kanjeng Nabi menika berdakwah, Kanjeng Nabi sukses menyebarkan agama Islam, niki nggih sami manut dhateng Kanjeng Nabi. Sahabat-sahabat sing boten manut kali Kanjeng Nabi, sedaya manut dhateng Kanjeng Nabi. Niki sore teladan. Mila dhateng guru, dhateng tiyang sepah, kita sedaya kedah ngurmati, kedah bekti dhateng guru, dhateng tiyang sepah. Insyaallah benjang anak turunan kula panjenengan sedaya ugi menurunkan keturunan ingkang sami manut, ingkang sami bekti dhateng guru, dhateng tiyang sepah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya anggenipun memperingati bulan Maulid menika dipun paringi dunya ingkang hasanah, akhirat hasanah, wa qina adzaban bannar. Mila sahabatipun salat kita sedaya ndonga dhateng Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban. Kita supaya ben kita menika angsal dunya ingkang hasanah gampang apa angel Pak? Gampang apa angel Bu? Diomong gampang yo gampang, diomong angel yo angel. Kita kula pari-pari resep purun boten. Kok kepengen dunyane menika hasanah, akhirate hasanah. Wa qina adzabannar niki dawuhipun Kanjeng Nabi, kita sedaya sinuman setunggal kedah saged eling dhateng Gusti Allah. Wonten salah setunggalipun kitab menika dipunterangaken kok kita menika sering eling, sering zikir dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala, insyaallah benjang dipun lebetaken teng swarganipun Allah sareng kaliyan para anbiya, sareng kaliyan para auliya. Amin Allahumma. Lajeng ingkang nomor kali kita sedaya kok kepengin dunyane hasanah, akhirate hasanah, wa qina adzabannar. Kita menika gadah panutan inggih menika Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita derek dhateng Kanjeng Nabi. Lajeng sak menika Kanjeng Nabi niku sampun boten sugeng. Kita niku ajeng derek sinten? Al ulama warasatul anbiya. Kita sedaya derek para alim, para ulama, sebab menika para alim, para ulama warisane para nabi. Nggih napa boten? Lah kita derek dhateng para ulama, dhateng para kiai. Niki tuntunanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng dos bukti Pak, kita carane menika anggenipun derek dhateng para alim, para ulama. Kanjeng Nabi menika sampun boten, kita niku boten menangi. Kita menangi generasi para alim, para ulama, kita menika kedah seneng. Syukur-syukur purun ngaos dhateng para alim, para ulama. Sebab dawuhipun Kanjeng Nabi menika nalikane kita gesang teng dunya tanpa ilmu ibarat ati kula panjenengan sedaya niku peteng utawi boten jelas utawi bures. Niki dawuh Kanjeng Nabi. Kok umatipun Kanjeng Nabi boten purun mados ilmu niku dunyane mesti rata-rata bures atine gesang. Mila kita kan kedah derek dhateng para alim, para ulama, salah setunggalipun tolakul ilmi utawi mados ilmu. Mugi-mugi sahabatipun peringatan Maulid menika keturunan kula panjenengan sedaya ingkang sanget remen mados ilmu utawi tolakul ilmi. Amin Allahumma amin. Sebab ilmu menika penting sangat. Niki dipun Kanjeng Nabi. Sedaya teng donya niki perlu dipun ngerti. Namun melih babakan agama, sabut babakan dunia mawon kedahatan ilmu lagi yang membuatkan. Contoh bapak-bapak badai kepengen nyupir mobil, ini pun naik botan atas ilmu kira-kira saya nyupir sama botan. Digas gede saya nabrak jembatan. Goro-goro botan ngerti ilmu mobil. Ibu-ibu badai dandan semisal
Niku nek boten ngertos ilmune dandan kira-kira nambah ayu napa boten? Sing ngene lipstik dipun olesaken teng bibir tapi diolesaken batuk Bu. Kira-kira nambah ayu napa dados kucing galon? Kucing galon. Niki gara-gara boten ngerti ilmune dan nomor mriki babagan agama. Dados sedaya ingkang dipundhawuhaken dhateng Kanjeng Nabi babagan ibadah. Nanti cedah wonten ilmu nek boten repot. Nek boten repot. Contoh bulan Ramadan. Bulan Ramadan menika piyambak nglampahi siang bulan Ramadan nggih pas wonten bulan Ramadan. Boten saged dipunya. Kok semisal dipunya mah bulan Ramadan lan iki panas, sesuk pas musim udan ben adem. Boten saged. Wonten ilmu babagan sholat ya wonten ilmu nang boten repot. Sedaya niku kedah wonten ilmu. Insyaallah menawi kita menika derek dhateng para alim para ulama kita matos ilmu tolabul ilmi menika derek dhateng dhaipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng wonten melih ben dunyane menika hasanah akhirate hasanah wa qina adzabannar. Salah setunggalipun nopo sholat dan sahur niki ugi dawuhipun Allah dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab nopo benjang teng dinten kiamat menika Pak nggih kawula paringi bocoran niki umatipun wajahipun Kanjeng Nabi niku beda-beda. Wonten umatipun wajah Kanjeng Nabi menika sing kaya dene rembulan. Wonten wajah umat Kanjeng Nabi sing kaya dene bintang. Wonten wajahipun umat Kanjeng Nabi sing kaya dene matahari. Kinten-kinten benjang wajah kula panjenengan teng dinten kiamat kados manawa. Jenengan badhe milih dados kaya rembulan monggo. Panjenengan badhe milih wajahipun panjenengan benjang teng kiamat kaya dene matahari monggo. Kaya dene bintang nggih monggo. Tapi niki wonten syaratipun. Nomor setunggal benjang dan dinten kiamat menika malaikat niku ngantos bingung. Ngantos ningali wajahipun umatipun Kanjeng Nabi sing kaya dene bintang. Wadah sangat. Lajeng malaikat menika tanggep dhateng umatipun Kanjeng Nabi. Wahai umat Muhammad, kok iso wajahmu kaya bintang? Napa amal panjenengan? Dipun jawab dhateng umatipun Kanjeng Nabi, alhamdulillah malaikat kawula nalikane mireng suara adzan kawula wala nastahil diri. Kawula niku nalikane mireng suara adzan kawula boten ketungkul kali perkawis ingkang niku. Dipun jawab dhateng malaikat, oh ya pantes nek wajahmu kaya bintang. Kita nalikane kawula panjenengan sedaya mireng suara adzan langsung cekat-cekat napa tidak akan sapi Pak. Kita piyambak niku mireng suara adzan langsung tindak ke masjid teng musala utawi kursi perkawis ingkang itu. Monggo dipun anak piyambak. Lajeng wonten meli wajahipun umatipun Kanjeng Nabi sing kaya dene rembulan. Waduh sangat. Ngantos malaikat menika bingung. Wahai umat Muhammad, kok iso wajahmu kaya rembulan? Napa amal panjenengan? Dipun jawab dhateng umatipun Kanjeng Nabi, duh malaikat, alhamdulillah kawula nalikane mireng suara adzan kawula sampun wudu rumiyin. Dados saderengipun panjenengan nglampahi salat, saderengipun mlebet wektu salat kok sampeyan niku sampun wudu, insyaallah benjang dinten kiamat menika wajahipun kaya rembulan. Wadah sanget niku tanpa skincare, tanpa make up. Dados ibu niki boten usah khawatir. Meskipun tentunya niki wajah ireng nyuwun sewu. Nggih, boten saged tanpa skincare, boten saged tanpa bedah. Kok panjenengan sholat asar waktune dipun jagi benjang insyaallah dinten kiamat wajahne corong kaya dene rembulan. Lajeng wonten meli wajahipun umatipun Kanjeng Nabi sing kaya dene matahari. Waduh sangat. Mana kene ku bingung. Wahai umat Muhammad, opo amalmu? Dipun jawab dhateng salah setunggalipun umatipun Kanjeng Nabi, duh malaikat, alhamdulillah kawula nalikane mireng suara adzan kawula sampun wudu rumiyin.
Lajeng kawula ngira suara adzan menika teng lebetipun masjid utawi teng lebetipun musala. Sabotenipun kawula mirengaken suara adzan kawula nglampahi kesunahan. Oh, pantes nek wajahmu kaya mata. Kene-kene wajah kula banyak sedaya kados napa becak Bu. Kados napa Pak? Lah tindakan masjid pas koma, nggih mboten. Tindakan masjid nek pun ketinggalan alir kangen serakaman. Bejan wajah uripe kula sendiri napa sendiri mboten. Sendiri diri kira. Nek sendiri nurut, nek sendiri mati ora boleh. Mugi-mugi kanthi peringatan bulan Maulid menika kita sedaya agane penjaga salat kang sarwektal kanthi saestu amin Allahumma salat tasawwata ayo ojo padha lali iku dawuhe Gusti Allah kang maha suci muga-muga angsal syafaate Kanjeng Nabi asal rahmat saking ilahi rabbi monggo sholli wa sallim supaya kita menika dunyane hasanah akhirate hasanah wa qina adzabannar. Kanjeng Nabi menika piyantun ingkang penyabar Pak. Wonten Al-Qur'an dipun terangkan innallaha ma'as sabirin. Gusti Allah menika besertaan dengan orang-orang yang sabar. Kanjeng Nabi menika sabar. Kita dados umatipun nggih kedah sabar. Atine ampun gringsang, atine ampun gembrong suwi. Lajeng kita sabar menika dipun bagi napa boten? Dipun bagi Pak. Dados pinten dados niku. Nomor setunggal asabru alal musibah. Nomor kali asabru ala taat. Nomor 3 asabru alal maksiat. Si nomor 9 asabru alal musibah. Kita mangertos entah niku siapa orangnya, apapun jabatannya, berapapun usianya, pasti pernah mengalami yang namanya musibah. Ini dipun Kanjeng Nabi. Mila kita sedaya kedah sabar. Kados dene cinarita Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa menika sewaktu wekdal sawet melampah sareng kaliyan Nabi Musa. Di tengah perjalanan wonten manuk kali sing sebab keburu-buran Pak. Setunggal manuk gagak, sing setunggal manuk alit. Niku sebab keburu-buran. Lajeng manuk alit menika mencrok teng pundhakipun Nabi Musa. Manuk alit menika ngucap dhateng Nabi Musa, matur dhateng Nabi Musa. Wahai Nabi Musa, niki kawula sebab keburu-buran manuk gagak. Sakniki kawula nyuwun perlindunganipun panjenengan. Akhirnya pun manuk alit menika supados mlebet teng wengene Nabi Musa. Tapi manuk gagak niku ngertos. Akhirnya pun manuk gagak menika sowan dhateng Nabi Musa. Wahai Nabi Musa, panjenengan boten parang ngumpetaken buruan kamu. Niku rezeki kula saking Gusti Allah. Sebab nek kula boten mau buruan niku kula saged kerja. Lajeng keranten Nabi Musa menika melas dhateng manuk alit niku. Nabi Musa menika nawakaken awakipun Nabi Musa. Wahai manuk gagak, sampeyan ra usah mangan manuk buruane sampeyan. Sampeyan mangan awakku wae. Niki sebagai gantos manuk buruan alit menika. Lajeng Nabi Musa menika nawakaken pupungipun Nabi Musa. Wahai manuk gagak, iki pupukku panganan. Sebagai ganti manuk buruane sampeyan, sebagai ganti manuk buruanmu, iki pupuk panganan bae. Tapi manuk gagak itu bukan burung Pak. Benten kali kilo panjenengan. Kita kira piyambak niku dipun paringi pupuk goreng sregep napa boten.
maju ora dhewe. Tapi kalau gagal itu boten purun. Wae Nabi Musa kula boten purun pupunipun panjenengan. Tapi kawula nyuwun mripatipun panjenengan. Niki manut gagal. Diwae pupu ragulan malah nyuwun mripat. Susah Nabi Musa kaya musibah. Iki pun mripat bilang piye ora iso perlu. Akhiripun Nabi Musa menemukan pasrah. Lajeng malih-malih Nabi Musa menemukan siap sarean badhetipun napa rotol niki mripatipun Nabi Musa menemukan ngelingaken. Wae Nabi Musa panjenengan ngertos napa boten manuk kali ini. Dipun jawab kata Nabi Musa boten ngertos. Akhiripun manuknya menika jawab ana Jibril wa ana Mikail. Oh jebulipun nggih sing manuk alit napa sing manuk kali niku malaikat Jibril kaliyan malaikat Mikail. Dipun utus dhateng Gusti Allah supaya ngetes kesabaran Nabi Musa nalikane dene musibah. Lajeng kawula kali asyabru ala Quran piyambak mangertos kita itu taat dhateng Allah. Kita menika taat dhateng Kanjeng Nabi. Pasti dipun coba dhateng Allah. Boten wonten sejarahipun ing teng donya niki tiyang utawi hambanipun Allah ingkang semakin taat dhateng Allah mesti datang ijare semakin ageng. Nggih napa boten? Kadang ibadahe mempeng, deres Qur'ane mempeng, salate mempeng, ning malah cobane niku kathah. Kadang napa boten? Kadang malah rezekine dados nggih napa boten? Sing ora tau ibadah tiap dinten nongkrongan teng pertelon teng perempatan malah rezekine lancar. Kadang napa boten? Mila niki piyambak pun kaget. Piyambak taat dhateng Allah, piyambak niku nderek dhateng Kanjeng Nabi. Mesti dipun coba dhateng Allah. Niku mesti. Kados dene sinten Nabi Ayub alaihissalam. Nabi Ayub gadah garwa naminipun Rahmah. Gadah putra putri nek boten lepat 13 bulan. Kathah putra putri Nabi Ayub. Nabi Ayub taat dhateng Allah, ngibadahi mempeng salate mempeng. Niku dipun coba dhateng Allah. Niki Nabi Ayub. Lajeng suatu wekdal iblis menika kepengin goda Nabi Ayub alaihissalam. Tapi iblis menika sampun dipun kandhani dhateng Allah. Baik iblis kaya ora sampai ora bakal kuat goda hamba sing jenenge ada pun iblis niku boten nanten wae. Lajeng Nabi Ayub menika salat taat dhateng Allah. Harta bendanipun Nabi Ayub dipun bakar sedaya kaliyan iblis. Bayangaken sahabat sholat bondone ilang umat telas dipun bakar. Ngapa Nabi Ayub niku mangkel boten. Dipun takleti dhateng iblis. Wae Nabi Ayub harta bendanipun panjenengan sampun telas. Sampun kula bakar sedaten. Kiten-kiten panjenengan purun taat dhateng Allah napa boten? Dipun jawab dhateng Nabi Ayub, alhamdulillahilladzi a'tani summa akhadha minni. Alhamdulillah niku peparinge pangeran kabeh balike dhateng Gusti Allah. Dipun coba griyonipun telas, harta bendanipun telas dipun bakar malah ucap alhamdulillah. Kiten-kiten kula banyak sedaya wala boten. Piyambak sawet kalangan arta 50.000 mawon anggepun perkara niku. Piyambak kalangan duit 50.000 mawon utawi 100.000 anggenipun mesu kali sing wonten dados napa. Nggih napa boten? Iki Nabi Ayub. Lajeng kaliyan Nabi Ayub menika sabar-sabar malih. Putra-putrinipun Nabi Ayub ingkang jumlahipun 12 boten kawan welas. Dipun pejai sedaya kaliyan iblis wae. Niku posisi sabar-sabar Nabi Ayub. Lajeng sahabatipun sholat Nabi Ayub menika dipun takleti dhateng kaliyan iblis. Wae Nabi Ayub harta bendanipun panjenengan sampun telas. Putra-putrinipun panjenengan sampun kula pejahi sedaya. Napa kenten panjenengan masih kurang taat dhateng Allah? Jawabanipun sami Pak. Alhamdulillahilladzi a'tani summa akhadha minni. Alhamdulillah niku peparingan pangeran kabeh balike dhateng Gusti Allah. Dipun coba bandane telas, harta bandane telas, griyone telas dipun bakar
dipun coba beli putra-putri pun pecah, malah ucap alhamdulillah. Kita kalau banyak sedih kok mau boten sawah sholat umai kebakaran semisal kita ada pun sholat langsung melayu mau pribun itu umai kebakaran seorang aku langsung melayu wae ngurusin pak. Lajeng kali-kali Nabi Ayub sama sholat malih iya pun Nabi Ayub menika dipun damu kalian niki ingkang menyebabkan Nabi Ayub gerah sangat ngantos awakipun bosok. Tapi Nabi Ayub menika nyuwun dhateng Allah, "Duh Gusti Allah, awak kula niki bosok mboten napa-napa. Tapi jantung kali ati kula niku ampun ngantos bosok. Ampun ngantos hancur. Supaya kula saged pikir dhateng panjenengan. Supaya kula saged eling dhateng panjenengan." Niki Nabi Ayub. Awake ngantos bosok, taksih eling dhateng Gusti Kita kalau banyak sedih buat apa? Biar saya coba sakit gigi mawon, ya. Sakit gigi 2 hari mawon, itu sakit sambil itu nampak dibutuhkan sedih. Ngamuk-ngamuk buatan karuan itu nanti sakit gigi. Dan ini Nabi Ayub bonggolnya terlas dibakar, putra-putranya pun terlas dipecah. Ngantos awalnya bosok, tapi Nabi Ayub itu tetap kasih taat dan Gusti Allah. Mila pun ada, mari Nabi yang baru itu taat dan Allah kita derek datang kanjeng Nabi mesti bakal dicoba datang Gusti. Ini sebagai seorang teladan kita menikah menguatkan iman kalau banyak sedaya datang Gusti. Hingga engkau terakhir sebelum alam maksiat kita sedaya kita sabar terhadap maksiat. Siapapun orangnya berapapun usianya, kok sampun memasuki usia balik, ya, pasti pernah mengalami yang namanya maksiat. Kita jenengan mati maksiat yang membuat sering gitu terus. Maksiat yang membangun, maksiat yang membangun kadang. Untuk maksiat bibir, maksiat telinga, maksiat kaki, maksiat tangan, maksiat mata, ugi maksiat yang salah gitu. Kita sedaya yang berdasar sabar. Sebab menapa malih piyambak menika dipunparingi nikmat dhateng Gusti Allah. Kita dipunparingi kenikmatan boten purun bersyukur. Kok piyambak niku malah maksiat. Kanjeng Nabi menika dawuh bencana di dunia ini pasti akan turun. Itu dipun Kanjeng Nabi. Mila kita sedaya terhadap maksiat yang kita sabar dipunparingi nikmat dhateng Gusti Allah, kita sedaya yang kita bersyukur. Mila sak menika kaget Pak. Ningali berita teng TV, teng radio, maka sangat berita-berita ingkang ngeri sangat. Ono anak mateni wong tuwa mateni anak yang mboten wonten gempa bumi, tanah longsor, kecelakaan. Niku gara-gara niku napa? Gara-gara manusia diparingi nikmat dhateng Gusti Allah, boten purun bersyukur, kok malah maksiat. Bencana di dunia ini pasti akan turun. Bencana alam ono kono kene, banjir bandang longsor bumi ini, kecelakaan seperti nade ade loro loro mati Salam
akhir supaya kita menika angsal dunya ingkang hasanah akhirat hasanah wa qina adzabannar. Kanjeng Nabi menika nganjuraken dhateng umatipun supaya tobat dhateng Gusti Allah, supaya tobat atas segala dosa-dosanipun dhateng Allah. Niki dawuhipun Kanjeng Nabi, kita sedaya kang kedah tobat. Mila sak badanipun salat maos istighfar. Astagfirullahaladzim, la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kita sering tobat dhateng Gusti Allah. Insyaallah kita niku dipun paringi dunya ingkang hasanah, akhirat hasanah wa qina adzabannar. Amin Allahumma amin. Babagan tobat niki ugi dipun perjuangaken dhateng Kanjeng Nabi, Pak. Dipun perjuangaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu wekdal malaikat Jibril niki sowan dhateng Kanjeng Nabi. Tuh Kanjeng Nabi kawula angsal titipan saking Allah. Panjenengan dipun kirim salam dhateng Allah. Duh Kanjeng Rasul kok wonten umatipun panjenengan 1 tahun sakderengipun sedo purun tobat. Tobatipun tasih dipun tampi dhateng Gusti Allah. Tapi Kanjeng Nabi niki boten purun. Boten purun, Pak. Duh malaikat Jibril ampun setahun kedangun Jibril. Kok setahun umatku sadurunge mati niku gelem tobat kesuwen Jibril. Sebab umatku sering gawakaken angen-angen. Niku dipun Kanjeng Nabi. Dados umatipun Kanjeng Nabi niku kados dene kula panjenengan sering gawakaken angen-angen. Nek pas lagi sehat boten kelingan dhateng Allah, yen boten. Nek pas lagi gerah nemen sangat sakit nembe kelingan dhateng Gusti Allah. Niku dipun Kanjeng Nabi. Cobi dipun yang Jibril panjenengan semua datang laksanipun Allah. Haripun malaikat Jibril menika sowan malih. Sampun sowan cekap sowan malih datang Kanjeng Nabi. Duh Kanjeng Nabi kok wonten umatipun panjenengan 1 bulan saderengipun pecah kok burung tobat. Tobatipun kasih dipun tampi dhateng Gusti Allah. Sing wong setahun sing iki kadur 1 bulan. Kita kasih dinyak boten Pak. Kasih Pak. Ini perjuangannya Nabi kita. Do malaikat Jibril kok 1 bulan itu kedangun Jibril. Cobi panjenengan sowan malih dhateng ngarsanipun Allah. Dipunnyang ngatos dipun Pak. Do Kanjeng Nabi kok wonten umatipun panjenengan sak dinten saderengipun pecah. Kok purun tobatipun kasih dipun tampi dhateng Gusti Allah. Kita kasih dinyak kamu boten. Kasih Pak. Ini hebatnya Kanjeng Nabi. Duh malaikat Jibril sedherek kedangun Jibril. Umat kula niku sing gawakaken angen-angen Jibril. Akhiripun malaikat Jibril mangkali dhateng ngarsanipun Allah. Dados malaikat Jibril niku bolak-balik teng dunya teng langit dunya teng langit. Niki demi umatipun Kanjeng Nabi, Pak. Sampun cekap sowan malih dhateng Kanjeng Nabi. Duh Kanjeng Rasul kok wonten umatipun panjenengan sajam saderengipun pecah kok purun tobat. Tobatipun kasih dipun tampi dhateng Gusti Allah. Niki perjuangan Kanjeng Nabi. Kita kasih dinyak yang boten. Kasih Pak. Nggih badhe Kanjeng Nabi. Kados dene kula Pak sedaya nyadakan semurah mungkin. Tapi lek piyambak kali Kanjeng Nabi niku benten piyambak tugas dagangan, tugas baju, ageman utawa tugas nopo dipuragani dipuragani boten. Tapi Kanjeng Nabi ini yang datang Gusti Allah ini demi umatipun. Lajeng dipun nyambut datang malaikat Jibril. Sampun cekap sowan datang Kanjeng Nabi. Duh Kanjeng Rasul kok wonten umatipun panjenengan nyawanipun sampun dumugi tenggorokan. Ibaratipun sampun boten saged napa-napa. Kok piyambakipun purun tobatipun kesedhik tapi datang Gusti Allah. Niki hebatipun Kanjeng Nabi. Kita kasih dengan tawar bukan Pak. Kasih Pak. Iki hebatnya Kanjeng Nabi. Duh Kanjeng Nabi malaikat Jibril kedangan Jibril. Kok umatku nyawane wis tekan tenggorokan. Piyambakipun purun tobat kedangan Jibril. Haripun dipun nyambut dhateng malaikat Jibril. Sampun cekap semua dhateng Kanjeng Nabi. Duh Kanjeng Rasul kok wonten umatipun panjenengan nyawanipun sampun dumugi tenggorokan.
piyambakipun sampun boten saged napa-napa. Umatipun panjenengan kathah dosanipun. Kok piyambakipun nyepuro tobat walaupun dengan isyarat. Tobatipun kasedipun tampi dhateng Gusti Allah. Niki perjuangan Kanjeng Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila kita sedaya dipun anjuraken dhateng Kanjeng Nabi, kita sedaya kang kedah sing tobat dhateng Gusti Allah. Ilahi lastuni firdausi ala wala aqwa ala ini fahli taubatan wa firdunubi fa innaka ghafirun dan bil adimi dunubi mislu'a dadir mali fahli taubatan ya dal jalali wa umrina kisun bikuli yaumin wadan bisaidun kaifa imani Gusti kula sanes ahli swarga nanging kula boten tiyang ing neraka mugi Gusti kersa amari tobat dhateng dosa kula kathah ingkang lebat dosa kula kados pasir ing segara kados pundi kula nanggung dhateng dosa umur kula saben dina dipun suda nanging dosa kula saben dina tambah monggo ilahi las firdausi ala wala aqwa ala bitaubadan dunubi fa innaka ghafirun dan bil adimi. Para bapak, para ibu ingkang tansah kawula mulyakaken, sedaya ingkang tansah kawula hormati, menika ingkang kawula saged aturaken saking awal dumugi akhir menawi kathah kelepatan estu kawula nyuwun ageng pangapunten. Mugi-mugi enten manfaatipun. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.